Are Jejar Gandrung. Bapak-bapak ini anaknya sopok ya, kari Azia, ampun aja. Ih, kang enak wis teko wae. Oh, iyo. Iya. Yo, rada panas-panasan setik wadon. Mulai aku tukang sapi hari ini. Yuk. Hop, hop. Hop, hop. Hop. Mandek sulung sawut taro te. Iki dina iki acarane ulang tahun te. Muka-muka dina iki paring eno terang sampai tuntas. Yoro ketika dulur yo. Muka-muka paring eno lancar aja no alangan salah si jipun ya. Bro aja serah kesuin lempar sampur keneng dikebak mulai per. Rat. Yo. Hey. Eo a o. He a. Yo. Hey. Yeah. Ayo. Yeah. Seri ubeng-ubengan alias tari-tarian. Untuk seri berikutnya alias seri tembak-tembakan. Abro te tembakan yang nomor siji spesiale kanggo makmi te. Muga-muga paring ana seger kewarasan. Yo te. Ayo makmi aja lali mau arep nyawer. Makmi siap sawere we. Abro te spesiale hormat yang pertama lempar sampur kendang di kebelak mulai. Rat. Iku tembakan yang pertama kanggo makme te. Tembakan yang kedua te kanggo nangamet. Nangamet kang ana ring umi ae kae bendina melek. Ya ricik-ricik muga-muga paring ana selamat uga. Yo te. Ayo wi amet triman hormat kang kedua kang nyambut perat. Terima kasih.
Yoi. Aku mau tembakan kanggo nang amet teh. Tembakan yang berikutnya teh kanggo kang Adyang. Ya Rum. Ayo ya Rum. Wiani kirimi tembakan kang ketiga kalinya buat ya Rum. Moga-moga paring ngono kuat sabar seger sehat. Apro teh lempar sampur kendang teh berat. Selamat siroyo teh. Hop. Iku mau tembakan yang ketiga kalinya teh. Tembakan kang pungkasan teh spesialnya kanggo sapa yo? Sapa? Empok aja diwini tembakan weh ditembaki terus sih gua. Spesialnya kanggo tuan rumah ben wis, Bapak Ibu, Papa Mamae muga paling ngono seger kewarasan, sehat sak terusé muga-muga langgeng. Amin. Kanggo DL paling ngono sehat terus. Amin. Abrote lempar sampur kenang di kolom. Ya, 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 ya. Konyang kandang ira teh. Hei, hei. Ai. Yoi. Oh, sure. Pasoda, pasoda, pasoda. Whoa.